Angel, timur nari angel. Dudiki saking para tamu kakung sono putri ingkang dhateng hormatan, dudiki keparang aturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalajengan nuwun paraken ingkang kasaedara kunjuk panjenenganipun sesepuh pini sepuh adi sepuh ingkang satuhu kula bekteni. Kewinan tupak hormatan kunjuk panjenengan para lenggah kakung sono putri ingkang dahat kula bekteni. Ugi winantu pakurmatan kunjuk panjen para lenggah kakung miwah putrang dat kawula bekteni. Pepanggihan bali lumantaripun kata-kata saking Sanggara Campursari Petro jadi los musik kepareng para sowan badhe sumpang lipur. Dugi sedherek matur monggo kula dherekaken ngujaken rasa puji syukur dhumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat hidayah kula lan panjenengan tasih saged makempal nyawiji kanthi rahayu wilujeng. Boten-boten pambengan sak tunggal punapa amin ya rabbal alamin. Dudiki keparang kunjuk panjenengan para tamu kakung sono putri kang keparang rawuh boten kathah wetas sing ngaturaken wilujeng rawuh. Wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi pardu partikaning penggalih. Sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun samapta. Keparang kalinggahan siang punika derek katimbalan keluarga agung panjenengan para Mas Sugeng Delasan Bapak Teguh. Keparang netepi darmaning aspuh ngitanaken Kang Putra Kenji Galen Bitakih. Keparang yun taping donga pangestu kunjuk panjenengan para tamu kakung sono putri. Tetiripun keparang ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sampun paring donga pangestu kunjuk keluarga agung Kang Hamagugati. Keparang samangke janipun para lenggah kakung sono putri mbok bilih ngersake tembangan Campursari sumangga ngatur nyawiji sinarengan kadang-kadang saking Sanggara Campursari Petro jadi los musik. Keparang alenggahan siang punika dipun dherekaken makarya sareng kalian kadang-kadang saking Udisari Audio Sound System. Ugi kalian keluarga besar saking Ladumak Media Pro. Ugi sinarengan YS Wedding ngaturaken matur sembah nuwun. Di keparang pendherekaken Widyawati jangkep keparang samangke kula aturaken setunggal mboko sawiji kanthi tetembangan Campursari kanthi tetembangan sanesipun keparang samangke mbok bilih badhe ngersake lelangan badhe dana swanten sumangga nyawiji sinarengan kadang-kadang saking Sanggara Campursari Petro jadi los musik. Ugi keparang kula aturaken setunggal mboko sawiji Widyawati jangkep keparang kawruh monggo jenenganipun Dia Ayu Idis Petro jadi los musik keparang suwan Diayu kunjuk panjenengan para tamu kakung sono putri. Oke ukur mendaki jari atau ya cemburu tok emok ya sabar. Kak urut monggo Dia Ayu Putri Anjani Petro jadi los musik. Ada orang gila datang, ada orang gila datang. Dalang rakajen yang payu lu nyapo, lu selalu hayange. Nggih wilujeng siang Mas Pelentis. Nah. Kepareng suwan monggo Diayu Rara. Petro Cidelos musik. Ugi kepareng kadang kula sepuh ora Mas Gareng Sugilar-gilar. Nggih keparang suwan dan sumpang lipur pribadi Petro JD keparang Bang Dawuh keluarga Agung panjenengan Mas Sugeng Sagala Wangsa keparang kunjung panjenengan para tamu kakung sono putri ngaturaken wilujeng lelengan kanthi pardu martikani pegale sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun salata keparang suwan dan sumpang lipur kanthi tetembangan Campursari sumangga katur prakanca.
Oh ya. Le Arifin Bobo. Paring berkah ingkang kagungan kersa mugi sedaya paring berkah ingkang minangkung kathah. Matur sembah nuwun.